Rumaksa ingsun lakon nesta ngaya wara ngelawan mekak ho kantut angkara senajan setan gentayangan tansah gawe rupita hingga pusing ceman amat ingsun nyerap geni bisa murka mabar hargan neng ponco saben nulis sing netra linambaran sekawalasan ingkang paring kamulyan sang yang jati pangeran jiwangga kalbu samudra peputaning laku tumuju dhateng Gusti zat kang ngamurpa tumati manunggaling kawula Gusti krentek ati bakal tumati mukti ingsun tanpa piranti ngaturi sugeng rawuh
Oh ketuaan. Wah. Semangit jare. Semangit iki ketuaan ya. Oh. Banyune Piye rasane piye? Semangit ya yo. Ya saonone saiki Arab ketiga kok ya. Ha ta. Ha iya. Weh, lah iki anu kepasan. Napa ngene jenengan ya udan, Mbah? Ku deres. Deres. Nah, kali sinten Mbah jenengan saking mriki? Saka kono. Oh, wah luar iki. Numpak apa, Mbah? Numpak napa? Bis. Hah? Turangga. Oh, numpak turangga. Monggo. Oh iya, monggo. Yo nggo nyugata kawe simbah sing tumurun ya. Ayo.
wis komplit. Pengairan. Ya iya, iku toyo pengairan. Mbah. Piye? Si Mbah karo sapa sekarang? Dewe. Wani ya, Mbah. Wani ya. Saka ngendi sih, Mbah? Oh, kono ki nang Pernai lho. Pengen entuk kula ngerti saking pundi. Saka wetan. Saka wetan. Oh nggih, ora perlu ngertos. Oh. Dipinuji ya, Mbah ya. Nek ngerti kok ndak awake dhewe moro. Ana rasul ora, Mbah, kono, Mbah? Pun rasul dereng, Mbah, ngene jenengan. Empun. Oh nggih, ana rasulan. Gek yo nganggo mezek barang ngono, Mbah. Oh. Ya. Ayo mubeng meneh. Lah iki nek guguk ngrejekeni. Woi, tak kidik ngono wae. Wae kebak. Sindang ngersakaken pedes manis, Mas. Ya, kita ngetane pedes manis yo. Ya sing dalam pedes manis saya. Dasare nyambi udun, rokoke tak omah jejer. Ya. Say
manis kok juga nggih. Ditake sih. Lah iya ditake sisan mumpung Maniman doyan. petise manis loh. Petis